Lur, tanggal 22 wingi apa kang diarani Hari Ibu padha dipengeti. Wong padha ngelingi tresnane simbok wiwit jabang bayi nganti saiki. Sawetara kuwi, riyaya Natal uga dipengeti karo umat Nasrani ing dina Setu iki. Natal diyakini minangka wujud katresnane Gusti kang banget aji tumrap titahe ing bumi. Lur, pancen ing sakjroning urip iki salah sijining bab kang wigati yaiku bab tresna nresnani. Wiwit lair ing bumi, nalika nglakoni urip rina lan wengi nganti mengko tekane pati, sejatine menungsa kuwi mbutuhake ditresnani. Lur, salah sijining paribasan Jawa duwe uni witing tresna jalaran saka kulina, kang duwe arti yen pakulinan kuwi isa nuwuhake katresnan ing sakjroning ati. Senadyan mula bukane paribasan iki nggambarake sesambungane piyayi kakung lan putri, nanging isa uga dadi pepiling kang aji marang sapa wae wong sing ning donya iki. Yen kulina srawung karo liyan kuwi bakal nuwuhake ati padha tresna nresnani. Mula aja ngadohi sesrawungan ing urip iki. Sabdane Gusti, padha tresna marang sak pepadhamu kaya enggonmu nresnani marang awakmu dhewe kuwi. Lur, ayo padha buka ati kanggo urip tansah tresna nresnani. Nuladani simbok kang nresnani anake wiwit bayi tekane pati, uga nuladani tresnane Gusti kang ora beda-bedakake senadyan umate warna-warni. Sesrawungan kuwi aja diadohi. Eling, witing tresna jalaran saka kulina. Wis sadurunge mungkasi, aku ngaturake sugeng Natal kagem para sedulur Nasrani. Wis ya, aku pamit dhisik. Gusti berkahi.